putra wayah badhe ngawontenaken maidatul hasanah ingkang badhe kababar panjenenganipun Bapak Ustadz Wahidul Rohim SPDI ingkang pidalem ing wewengkon Surabayan Dukuh utawi Surabayan Pengging Dukuh Banyudono. Yen pangapunten kalau Amit nggih Pak nggih. Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri ngadzamatiz zatika fi kulli waqtin wahin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus keluarga ageng almarhum Bapak Wagino Arjo, Ibu Rubiem Terayu RT 01 RW 06. Nggih, leres. Oh, lah niki nggih manut catatan soalnya. RT 6 RW 1 Terayu Banyudono ingkang kula hormati. Puji syukur alhamdulillah kula panjenengan wonten ing kawedangan dalu menika saged makempal manunggal wonten keluarga ageng Ibu Rubiem dalam rangka kintun doa dumateng almarhum Bapak Wagino Arjo pripun? Oh, Prayitno. Bapak Prayitno. Oh, 3. Bapak Wagino Arjo Prayitno ingkang sampun 1 tahun lampahipun. Sholawat salam kitan sakunjuk dateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bu, halo. Ketinggal mboten, Bu? Wah, tiwas macak gantenge yang ini ra ketok. Ketinggal mboten, Bu? Mboten, lan jenengan nyerak mriki ngoten nok. Nggih nderek tepang, Bu. Kula Wahid. Nek enten pengging kula familiar dipanggil Mas Wahid, Mak Klutik ngoten niku. Nggih. Wonten parian Bapak Ibu. Isi munggur kecemplung kali. Ya sing kompak to, Bu. Isi munggur kecemplung kali. Rupane ireng, rasane pahit. Ayo sedulur sing sregep ngaji. Ngajine bareng karo Mas. Lho rak ya apal ta nembe tepang sepindhah nggih Bapak Ibu.
Derek tepang kula Wahid Bapak Ibu. Nak wonten nggen channel YouTube niki kula unggah nggen YouTube Bapak Ibu. Jenengan mengke padosi Mas Wahid Maklutik Boyolali. Lajeng enten nggen Facebook Gus Wahid Maklutik Boyolali. Yang sakniki kan napa-napa kudu direkam nggih to. Nak ana benere ana salah saged dikoreksi. Nak kula nggih niat kula rekam mengke ketika ada kata-kata yang tidak sesuai bisa kita koreksi. Makaten Bapak Ibu, alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sami saged makembal manunggal wonten dalemipun Ibu Rubiem. Sehat sedanten nggih Bapak Ibu? Alhamdulillah. Sumuk mboten? Mboten. Wis diwedangi lho. Gile kula ngantos 3 kok. Jangat ngomber sapi iki saja. Alhamdulillah Bapak Ibu, kula panjenengan dalu menika pinaringan sehat nggih Pak Bu nggih. Alhamdulillah. Nggo kula paringi donga ben awet sehat. Purun Ibu-ibu? Bapak-bapak purun? Nggih, nggo. Dipun tiraken nggih niki ijazah donga saking Kiai kula almarhum Romo Kiai Haji Zuhri Mustafa. Kliwonan Cangkringan Banyudono. Nalika kula riyin ngaos ngaji nahwu syaraf tafsir Quran. Dipun tirakaken Bapak Ibu nggih sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa wasi' arzaqana anil khairi qaribna anis syarri ba'idna. Pun apal Bu? Dereng ya lagi pisanan, mulai ya kerep ngundang gen apal. Le Bapak Ibu, monggo donga menika kita kupas Bapak Ibu. Janjane artine apa to Mas Wahid? Kita kupas. Sebab menika donga ingkang kita suwun sedaya janjanipun. Anggere sekecekel donga menika kasembadan fa insyaallah gesang kula panjenengan pinaringan bejo donya, bejo akhirat. Bapak Ibu, dalu niki kula nderek ndedonga sak derengin pun masuk materi, kula nderek ndedonga mugi-mugi Bapak Ibu sedaya ingkang kersa rawuh wonten dalemipun Ibu Rubiem, kula dongaaken mugi-mugi tansah pinaringan sehat seger kewarasan, pinaringan rezeki ingkang halalan thayyiban barokah, syukur kathah, saged turah-turah, saged nggeragat sekolah, ngragati bocah-bocah, saged kangge sragat kuliah, saged kangge mbethok sawah, ijek turah saged kangge infak jariyah, saged kangge amal ibadah, saged kangge ditabung wonten bank ben iso dadi nasabah, kok isih turah saged ndaftar haji tindak dateng Mekah lan Madinah. Benjang titi wancinipun sedo kapundhut wangsul, sedo kanthi sedo husnul khotimah. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun benjang pejah husnul
khatimah. Sholawat Badar. Sholatullah. Sholatullah ala yasin habibillah. Nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah mugi gesang kula panjenengan sedaya pinaringan gesang istiqomah ajeg jejeg ngrungkepi nindakaken perintah dawuhipun Allah lan Rasulillah. Benjang titi wancinipun sedo kapundhut sedo kanthi husnul khotimah. Alhamdulillah mboten kraos panjenenganipun Bapa Wagina Arjo Prayitna sampun marak sowan dhateng ngarsa dalem Allah menggah setahun nggih Bu nggih. Mboten kraos. Tempatnya tanggal pinten Bu? 8 Februari. Iki lagi Januari. Ya. Sami Bu, niku sami kali almarhumah garwa kula. Kula niku duda keren jarine. Bojo kula terakhir bulan Januari terakhir niki 30 Januari pas 1 tahun juga. Dados manusia hidup di dunia menika ternyata namung sawetara Bapak Ibu. Tiang Jawi ngendikaaken wong urip ana ngalam donya kuwi gur bebasan kaya wong mampir ombe. Pupung dicepaki tak ombe meneh. Bismillahirrahmanirrahim. Niki wedang jeruk niki nggih Bu nggih. Alhamdulillah dasare awake adem, omben-ombenane jahe, wedang jeruk kamangka kula mun telas sak gelas lho. Dadi niki meh 2 gelas. Wong urip ana ngalam donya, semono Mas. Dadi aku rasa ngeden Mas. Iki mau aku ngeden suarane. Kok ora kaya biasane kula ngantek ngeden-ngeden Mas. Nah, ya perasaan kudune. Ngantek tak ombeni iki mau Mas. Gen rada enteng lah, semene kan wis nyaut, mau tak tempel kaya ben esuk klomo idu mbah sesuk. Tekan ngendi iki mau? Wong urip ana ngalam donya menika Bapak Ibu. Bebasan kaya wong mampir ngombe, kaya wong nyebrang dalan gede. Kula wau kula peragakan minum niku butuh waktu lama mboten Bapak Ibu. Mboten tidak ada 30 detik ta. Nggih ta? Setengah menit mboten enten. Cek bismillahirrahmanirrahim. Glegeg legender alhamdulillah mari ngelaku. Jebul wong urip ngalanten ngalam donya niku bebasan kaya wong mampir ngombe. Kaya wong nyebrang dalan gede. Nyatane panjenengan nak nyebrang nika nyebrangnya alon-alon apa ndang cak cek das Bu. Les nggih ta? Apane sing ora ana nggon bangcu pelingu landang nyabrang. Lah itulah kehidupan manusia. Kita gambaraken wong urip ana ngalam donya niku bebasan kaya wong nyebrang dalan gede. Cepat sekali panjenengan tingali keluarga panjenengan kados keluarganipun Ibu sinten wong lupa kula Rubiam lho ora krasa pun ditinggal garwa nggih Bu. Garwane panjenengan ibu ingkang pundi? Oh Mbah Huti. Mbah Huti ditinggal Mbah Kakung lho. Untung jenengan pun saged ngemong anak putu pun putu pinten Mbah? Alhamdulillah pun putu 8. Cara ditinggal Mbah Kakung ya
wis katok wis napa pun mboten ora kaget. Beda kaya kula ki lagi semangat-semangate golek duit, semangat-semangate berinvestasi, semangat-semangat nyambut gawe ditinggal garwa Bu. Sedo setahun yang lalu. Dadi yo urip ijen. Niku, tapi ya ora apa-apa njatahi dhewe-dhewe. Itu gambaran ternyata manusia hidup di dunia itu hanya sebentar sekali. Menawi kita ibarataken kados to wit kelapa, kados napa Bapak Ibu? Wit kelapa, enten wit kelapa pundi ngriki nggih? Oh, tebih enten wit pisangnya bar dikethok. Wit kelapa, wit krambil niku ketika enten sing tesih manggar, kembang, bunga, namine manggar nggih Bu nggih. Itu enten sing gogrok berguguran, enten mboten? Niku ibaratipun lare alit meninggal dunia sedo. Kula contohke adik kula dhewe. Kula riyen kelas sekawan MI min pengging, kula ndek adik meninggal dunia usia 7 hari prematur. Ana sing isih bocah, kula tak karo ngadeg. Buke ben ora ngantuk. Ketinggal Bu. Lah, ana sing tesih bocah Bapak Ibu. Bocah usia TK, usia SD meninggal dunia. Kalau contoh enten daerah pengging mereka, bocah pelayan-pelayan makem some karo melayu karo disunduki somene dilek mandek ten mriki. Akhiripun meninggal dunia. Mula nak dahar some ampun karo ngendikan, ampun karo melayu-melayu ndak keselek mandek ganjel enten mriki Bapak Ibu. Enten meleh kula gadah rencang SMP. Masih terngiang-ngiang sampai sekarang Mas Eko Purwadi. Kula SMP Jetak, SMP 2 Banyudono. Kanca kendel ndang kuliah kono dadi guru, kula dadi guru. Kula ngegekke lamaran ya dheweke didaftarke ning sekolahane dheweke. Niku rencang remaja usia pun keluarga ding pun usia 36 meninggal dunia. Niku kanca kuliah kula, kanca ngaji, kanca dolan. Lho niku enten sing cek enom meninggal dunia. Nak tesih enom kula ketika kuliah gadahi rencang Mas Vicky niku ganteng lucu, anake wong sugih, adalah tumpakane mobil kecelakaan sak mobile. Ya kukut akhirnya meninggal dunia. Dados cah cilik ya pantes, bocah pantes, cek enom ya pantes, umur 36 kados rencang kula pantes, terus dereng dangu garwa kula dhewe umur 44 tahun. Sak pantaran kula Bapak Ibu. Ya pantes. Dados sedo niku gegambaranipun kados wit krambil, wit bluluk, ana sing manggar jatuh, ana sing bluluk jatuh, ana sing nyamplung napa camplung namine mriki? Nyamplung. Cumplung jatuh ke bawah. Ana sing rencang kula mbah-mbah pun sepuh ya, kanca hadroh, tukang nabuh icik-icik niku nggih meninggal dunia. Lah itulah gegambaranipun wong urip ana ngalam donya niku kados dene kambil niku jatuh setiap saat, setiap waktu. Awit saking menika kula panjenengan monggo nyuwun dhateng Gusti Allah supados pinaringan yuswa ingkang panjang. Mula donga yang pertama, Allahumma tawwil umurana. Kalau pun diwasta Bu, Allahumma tawwil umurana. Duh Gusti Allah mugi panjenengan paringi panjang umur. Lho, panjang umur piye Mas Fahid? Apa kudu umure 100 tahun mboten? Usia ingkang kathah kemanfaatanipun kagem sesaminipun gesang. Usia yang bisa bermanfaat untuk semua manusia. Itulah ilmu umur yang panjang. Kalau contohnya pahlawan nasional kita, Ibu kita Kartini. Sinten Mbak Indi ya. Iki kelas piro Mbak? Engko gak wis kerja tak delok. Lah,
Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Ibu kita Kartini pun nanti mireng ya Bapak Ibu nggih. Niku wiwit zaman cel cilik cel alit lagune dinyanyekke terus. Itu piyambakipun meninggal usia 24 tahun Bapak Ibu. Anten anyar meninggal. Tapi karena jasanya membangkitkan gairah semangat emansipasi wanita, memperjuangkan wong wedok kuwi ora gur dapur sumur kasur. Dapur sumur kasur. Tegesipun apa wong wedok zaman biyen iki tiga niku kerjane. Dapur tukang masak, sumur tukang umbah-umbah, kasur rencangi garwani. Tapi Raden Ajeng R.A. Kartini menggugah semangat wanita supados kersa bersekolah. Mula enten emansipasi wanita, wong wedok kon sinau kon gelem sekolah. Ngantos sampai sekarang banyak pejabat, guru, pejabat-pejabat yang dipimpin oleh kaum wanita. Kados to negari Indonesia nate presiden kita dipun pimpin oleh panjenenganipun Ibu Megawati. Gubernur ya ana sing wedok, nggih to, bupati nggih enten ingkang putri. Itu berkat jasanipun sinten? Ibu kita Kartini. Senajan usianipun pendek ananging jasanya luar biasa. Khairun nasi angfa'uhum linnas. Sak becik-becike menungso sing isoh paring manfaat marang menungso sanesipun. Niku Allahumma tawwil umurana. Ya Allah, kula nyuwun panjang umur. Setiap manusia pasti pengen dipun paringi yuswa ingkang panjang. Saged Mbah Uti niki saged kaken-kaken ninen-ninen isoh momong anak putu syukur tekan canggah waring utek-utek simur. Lah niku harapanipun. Kula panjenengan tak nggih pengen nyuwun yuswa dawa to Pak Bu. Lah mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib, mumpung isih urip ibadah kanthi tertib, ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Saged wangsul mboten Bu? Mboten. Mungkin hanya kenangan-kenangan manis yang ditinggalkan gitu. Jenenge wong mati ora butuh apa-apa, bondo, donya, pangkat, derajat, selehke, tinggal semuanya. Pramila jumbuh dawuhipun tiyang Jawi Bapak Ibu, bondo titipan, nyawa gaduan, pangkat derajat sampiran. Napa Bapak Ibu? Halo? Bondo titipan, nyawa gaduan, pangkat derajat sampiran. Semuanya itu akan berlalu melewati kula panjenengan. Bondo titipan nyatanipun almarhum Bapak Wagino Arjo Prayetno meninggalkan harta benda banyak, tinggal kabeh nggih to, mboten enten ingkang dibeto to Mbah Uti, mboten dibeto to, kabeh ditinggal. Omah ditinggal, kendaraan ditinggal, mas gelang kalung giwang, sawah, kebon, toko, apa melih sing ditinggal? Bojo sak anake tinggal kabeh.
Mboten enten sing dibeto, kejawi sing dibeto gur kain kafan. Nggih to, Bu? Kamangka jakete Mbah Uti, Mbah Kakung, sarunge Mbah Kakung, apane sarung jamaah yasinan nggih Mbah, pun kelompok kathah Mbah. Seragame ting crendel enten lemari, dereng seragam dinas, seragam macul, seragam teng walah bengene almarhumah bojo kula sak lemari kok Bu. Ting crendel kula tilik-tilik. Alah, gur garek sandangane. Nggih to, harta bondo titipan ketika meninggal dunia ditinggal. Semua ditinggal, ndak ada yang dibawa. Bondo titipan, nyawa gaduhan kula panjenengan gesang wonten ngalam donya niku jan-jane disambuti digaduhi nyawa kula panjenengan menika mula diopeni, monggo nyawa kula panjenengan diopeni lumantar kula panjenengan bekti taat patuh nindakaken dawuh-dawuhipun Allah lan Rasulillah, nindakaken syariat agami Islam. Contone salat gangsal wekdal ampun supe, asring tindake syukur bagi berjamaah tindak dateng masjid. Bapak-bapak nang remen tindak masjid to, Bu? Mak mriki masjidnya pundi nggih? Oh celak. Mriku nak wayah subuh kebak napa kosong Bapak Ibu? Bak lemut. Kamangka muadzine cah enam napa mbah-mbah muadzine? Nak masjid ngen kula nika muadzine kula. As-salatu khairum minan naum. Tingat, kok urung ana leng ketok ya. Oh, dasar gremis-gremis enake ya kelon. Jane ya mireng swara kula. Ning ya wis kono khet wis adana kene tak ngeloni bojoku. Cek kelone mbok murah sah lunga kene yo tutuke kene. Margane gremis-gremis esuk-esuk Bapak. Nggih to? Mula beda panggilannya azan subuh dan azan salat yang lainnya. Azan subuh ditambahi as-sholatu khairum minan naum. Salat kuwi luweh becik, luweh utama tinimbang naum. Naum niku tidur. Tapi kata-kataipun warga Terayu mriki nak subuhan ijik do ngorok, ijik do kelon. Nggih napa nggih? Arep tangi rasane abot. Apa meneh bareng isak kok wis lekas gremis. Sedina wae wis arep metu aras-arasen. Kepepete metu gur nyangkolah gur arep Nah, nggih to? Pramila monggo kula panjenengan belajar dan dosi salat kula panjenengan sami. Bondo titipan nyawa gaduhan, pangkat derajat sampiran sing sakniki panjenengan berpangkat Pak RT. Enten niki Pak RT? Oh, kondur. Oh, ajeng rapat teng kelurahan. Oh, nggih. Pak RT suatu saat nanti akan diganti oleh orang lain. Nggih napa nggih? Lah, pangkat derajat sampiran pasti akan diganti. Aja neh RT bojo iso ganti, nggih to? Lah, itulah. Awet saking menika kula panjenengan monggo estu nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah. Allahumma tawwil umurana. Ya Allah, mugi kula panjenengan paringi yuswa ingkang panjang. Wah, pun setengah jam niku, Bu. Ditambahin apa ditutup? Mbok ngantuk, pun ngantuk dereng, Bu. Ah, jane ngantuk omong hurung. Apa, Dik? Ora ngantuk. Lah ana dagelane ora ngantuk. Ketekan ngomel lek dicekel HP lek ana. Allahumma tawwil umurana. Ya Allah, mugi panjenengan panjangaken
umur kawula. Nomor kalih wa sahih ajsadana, ya Allah mugi panjenengan sehataken badan wadak kawula. Kula dongaaken Bapak Ibu dalu menika ingkang kersa bersilaturahmi wonten dalemipun Ibu Rubiem, kula dongaaken muga-muga pinaringan badan ingkang sehat kuat. Nggih to, sehat nggih Bu nggih. Mergo sehat niku penting. Panjenengan kok dalu niki untune kumat cekot, cekot, teng, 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 senut, senut, senut. Jenengan ngunjuk daharan, ngunjuk jahe, ngunjuk wedang jeruk. Napa niki jenenge? Gudir. Niki napa niki? Nah, niku wungkusan. Kira-kira nak untune lagi kumat cekot-cekot, dahar ngerasake sekeca apa cepak muringe apa pengen nesu-nesu? Pengen nesu-nesu, Pak. Kok ya padha kula. Itulah kalau kita nembe diuji Gusti Allah sakit waja mawon. Oh, biasa niku setelan niku qasidah. Masih bersama Palapa. Wah, setel dang deng dang deng. Wah. Dang untune cekot-cekot. Biasane nyetel ngono kuwi seneng. Ndang disetel anak lanang dianterke malah disenengani. Paten ono tipe, ngerti ora? Bapak untune lagi kumat cekot-cekot. Loh, yang tadinya nikmat menjadi tidak nikmat Bapak Ibu. Nggih napa nggih? Mirengke musik sing maune nak nalikane untune ora kumat, niku nikmat. Ning gandeng wajane cekot-cekot, ajene kok musik diaru-ari bojone iki ora serwa ora kebeneran. Nggih napa nggih? Ya merga wong lara untu sing ngrasake ya gur awake dhewe. Mula isine gur murang-muring misah-misuh wae. Lah niku itulah sedikit ketika Allah mengurangi kesehatan kula panjenengan, otomatis nikmat yang lain juga ikut berkurang. Awit saking menika Bapak Ibu monggo kita nyuwun dateng Gusti Allah, muga-muga pinaringan awak badan sehat. Mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas. Mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas. Ngelingono yen wis lara ora bisa apa ngelingono yen wis lara ora bisa apa lenger-lenger gitu Bu. Jenengan kok nembe lara suwak meriang lenger-lenger. Bapak-bapak kok semangatnya 45 menurun, lenger-lenger delek-delek neng kasur, neng amben mbakmu terono. Padahal bojone wis dandan wayu, bengisan menger-menger, pakaiane tipis merangsang. Kira-kira saged goyang mboten? Ayo Mas, ayo Mas. Ah matamu kuwi ngerti ora awakku lurah kok. Oh, malah dimatak-matake. Mergane awake sakit. Nggih napa nggih? Pramila awak sehat niku penting. Nggih Bapak Ibu nggih? Monggo dipun jagi. Jaga kesehatan. Ngendikanipun para pinisepuh nak pengen awet sehat, niku lha gur manut mbah-mbah ya. Mbah, syaratnya sehat niku napa, Mbah? Jenengan yuswane pinten, Mbah? Aku lagi 92 le. Wah, 90 kalih, Mbah. Nggih. Syaratnya napa to, Mbah, kok awet sehat? Tangi esuk le, tangi ya sadurunge subuh. Lajeng, Mbah, adus. Bar niku, Mbah, ngombe wedang anget. Sanese niku, Mbah, olahraga. Oh, ngoten niku. Sanese melih, Mbah, pikirane sing jembar le. Rasa mikir abot. Ngoten niku. Gampang napa angel niku? Angel tangi risik apa subuh kebiaran kok. Masjid kulon kono wis selap-lap panggah ora krungu.
niku nak kula. Sinten Bapak Ibu? Apa? Azan subuh yo mesa ora krungu. Niku nak sinten Bapak niku nak kula. Sinten Bapak Ibu? Ku lah azan subuh yo ora krungu. Lah naudzubillahi min zalik menika. Allahumma tawil umurana wa syakhi ajsadana. Ya Allah nyuwun datang panjenengan muga pinaringan badan sehat. Mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas. Pramila monggo putrane, garwane, kakunge, bojone dilengke salate ampun kesupen. Di salat riyin di pun sepuh di. Iya le. Dilengke putrane Bapak Ibu ampun ketunggul dolanan HP nggih. Dolanan ya kena. Ning nak wayah TPA dilengke Mbah Uti ngelengke putune le galo. Masjid Kulon kono wis ana panggilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada teman-teman yang mau berangkat TPA. Ngoten niku, biasane lari-lari niku. Dioyak-oyak putune le galo. Kae galo melanggar Masjid Kulon kono wis ana panggilan TPA ayo ndang berangkat. Ngoten niku Bapak Ibu, dari kecil panjenengan kedah greteh ngopeni anak putu panjenengan. Mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas. Sak candak-sandake sak gaduk-gaduke Bu senajan tiang Jawi ngendikaaken gur rubuh gedang. Napa Bapak Ibu? Nak wong kuno mbiyen rubuh gedang. Rubuh gedang iki ya gur ela-elu. Senajan ora ngerti tegese, ora ngerti maknane, sing penting melu. Melu rukuk sujud, melu maca, melu nuding, melu salam. Insyaallah mangkeh dipun gampelaken sedanten aktivitas kula panjenengan. Bapak Ibu, niki sampun 35 menit. Kula kinten boten panjang lebar anggen kula matur, benjang kita sambung malih nggih Bapak Ibu nggih. Pun sekedhik mboko sekedhik niki nembe separo niki kula terangke. Kesimpulanipun monggo gesang wonten ngalam donya menika kita ngupadi, kita nindakaken perintah dawuhipun Allah lan Rasulillah menurut kemampuan kula panjenengan piyambak. Sing penting ajeg jejeg continue istiqomah. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Pun saking kula cekap semanten kupat duduhe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten. Numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi surip tuku klobot petuk encik tawa roti. Wong urip pancene ya abot. Mula ayo becik sing ngati tati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallahi fathun qarib. Fastabihul khairat. Wa akhiru da'wana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun para sepuh sepuh dalasan para lenggah ingkang tuhu pantes kala hormati. Paripurna sampun menggah maidatul hasanah ingkang sampun kababar panjenenganipun Bapak Ustadz Rohim SPDI. Mugi kanthi maidatul hasanah ngajun saged nambah iman serta takwa kita dhateng Allah SWT. Saged kagem kegembangan anggenipun gesang bebrayan wonten ing alam dunya. Awit awanipun
Walubul bait namung saged ngaturaken api panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun Bapak Ustaz Rohim. Mekaten ingkang saged kita aturaken ingkang salajengipun dumateng para lenggah Bapak Saibu mugi kasegecakna anggenipun sami lelenggahan ngantos dumugi paripurnanipun adicara kinten doa ing wanci ratri menika. Kula minangka sudah atur saking